alhamdulillah kita persiapan dengan Mak Edwin. Saya oleh ini pelek kesempatan dengan jadi shopping dari persiapan Mak Edwin. Sebenarnya dia kami. Yo, orang-orang semua ini. Yo, kamu orang-orang tapi belajar ya. Gie. J, leres mak, leres. A few moments later. Moments later. Oke guys, ya, assalamualaikum. Kita nyasar, kita kok bue dalan alamat arah nenggone Padangan. Aku mang ya wis awale arep lewat Ngulung guys, tapi karo Mbak Daning diomongi jerene kon lewat Menden luwih cedak ngono. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Alhamdulillah Bu, matur suwun lho Bu nggih. Nggih, monggo. Ya, alhamdulillah ya ada juga ibu edan salam mas pulau kono salmu kian terakhir kalau berbanding kau bersawat jadi jadi aja kita ceritane Arab delok opening usaha nilik jamis ya tuh dan awal dulu yo karun delok delok awalnya songko mengamati dhisik dalam arti ada nonton lo usaha niki ngene dan aja besok yo ketularan di usaha amin amin ya Allah Tuhan Bang Tikungan mah bisa lo kayak baru aja. Dan ini awal dewe ngelewati jembatan pemirsa. Ini jembatan ngendi gak roh ya. Ini pokok paling karang kerangu kok ya, soalnya yuk pertama kali guys dewe belayang ini ya lagi ini ya ucel-ucel dewe. Bismillah, gong-gong kok adewe tekong gon karena ada yang dulu apa jenisnya angkringan elek gamis pemirsa gong-gong rezekinya luar ini ya robbal alamin kita dulu nanti di sana koyok piye. Dan ini kita ngelewati tengah sawah-sawah ya guys, kita mengaku dikabari Mbak Daning meneh jari ini engko nak wis ketemu Bang Jo meneh lagi belok kiri jari ini ngono tapi engko awak dhewe kemungkinan yang kono mbah wani nggih video mbah ora ya guys, soalnya adewe otomatis juga penak to moro-moro sotang-soteng kan kudu ijen dhisik etikane gene etikane kan kesane kaya gak duwe etika dadi sopan santun unggah ungguhe kan kudune kula nuwun dhisik ta guys. Pada kaya mlebu omah cuma ora assalamualaikum langsung blunus lah. Langsung blunus itu kan sangat-sangat tidak etis. Betul. Dadi kingko nek seumpama syuting ya berarti awake dhewe wis tekok karo mae. Beliaunya yang bersangkutan lek Damis Dimas. Mas Dimas nek ketemu ya alhamdulillah. Nek gak ketemu ya gak rezeki. Ya alhamdulillah ya toh. Betul. Disyukuri. Kok ngedredeg ya? Ngedredeg-ngedredeg seneng awane ngedredeg-ngedredeg piye ngono lho guys awane iki. Awane seneng terus rasane iki piye ketemu ya kene. Heeh. Oh, kelingan pertama kali kirim surat ning Lek Demis mana. Kene nek pengane ya cah cilik-cilik anu apa jenenge? Kiki-kiki desa ndi ya ben kerao ya kene iki. Guys, kita lanjut perjalanan dulu pemirsa. Guys, ketemu Bang Jo. Bang Jo ki jare Mbak Daning belok kiri Puskesmas Ngerao. Ki belok kiri pemirsa ya.
Kraun dhisik, Pak. Nganu kae yang duwe nganu tebune kene, tapi aku rung tau dijare. Ruwae Pak Entos Prapto, Pak Ngawi. Yo duwe tebu daerah kene cuman aku kurang tau dijare. Iki belok kiri lurus terus. Yo. Oke pemirsa, kia wae dhewe iki lagi mampir ning masjid. Masjid Padangan. Masjid yang ngeri guys, kayak aneh apa? Wah, rumah jatine mewah sekali. Ya kualitas jatinya tuh, bloro gitu loh. Halah. Iki loh. Arek ketemu lek dame sik kok kaya arek ketemu presiden. Neng ati iki iso mak teratap. Dredeg piye ngono lho rasane. Cuman ki awake dhewe dimangkat dipandu karo Mbak Septi sampean. Sak karo Mbak Daning dipandu engko lewat kene mandek lurus. Kok dipandu terus lah karo Mbak Daning. Terus akhirnya kan memang kan dalanan kono iki kan dalanane Mbak Daning bedino kerja karena kan wonge bidan mergaine ning PKU Cepu. Dan ki mengadil lurus set. Oh kono to tempate wis ngerti. Kuwi memang kelewati ku bumbol ing ngarep kono iki, guys. Cedak karo masjid kene. Dae dhewe apa terus balik meneh. Piye lho lawan iki ndedeg-dedeg piye lho. Terus akhire balik meneh uyo awake dhewe apa jenenge urung ibadah dhisik ngono. Lawane ndedeg-dedeg piye ngono. Dadi iki ya iki ade mampir ngibadah sik ngene iki. Sepenting wis ngerti oh nggone kono ngono. Dadi kan sewayah-wayah semono kan roh gone lah maksudnya. Mas roh oh bumbal kono. Iya toh. Gerdik man pentol saya guys. Semoga man pentol. Mari ini salat. Digerucuk-gerucuk ning dalan mong terus. Tapi ngene iki kok tenge kosong. Nek atine aman ya? Aman. Lah kuwi iki engko sing dadi pertanyaan sing diwedeni mule. Nek sekirane wedi ya mule ya turu-turu ning gone masjid apa pom sing kita buka 24 jam ya ora masalah. Nek kepengin, soalnya kan biasanya dalan-dalan sing peteng-peteng dawa ini kan sing diwedeni iki panik kok demit nek ketemu wong mesti wong-wong sing kurang berkenan. Nggih Pak nggih. Pak ing guyu wae ya. Ya, yang mana pemirsa ya lanjut nanti. Alhamdulillah guys, ketemu Kodoh,
adalah pemimpin kodo. Amin, amin ya amin. Semur kandang sapi iso dadi sekali ini pondasi. Pondasi itu semare cikin ini. Amin, amin. Amin. Kalau ada yang amin, amin, amin. Kandungan yang jenengan pas mau surat bareng. Semoga sukses nih. Kan juga yang pakai ya. Kan juga yang pakai. Amin. Sukses nih. Ben maaf, ben apa jenengnya? Aku kayak nyongkok. Bener emang awak dhewe wis ceromono wedi guys nyotengno wedi isin karena yo sing utamakan unggah-ungguh sopan santun etika. Emang ibar tadi pegu omahe wonge kudu kula nuwun. Mosok aku teko-teko sutang syuting kan yo sungkan. Lah pas ngepasi lek damis meng mak damis mlebu foto karo Bu Eki. Lah Bu ngapunten nggih. Foto karo Bu Eki terus akhirnya mumpung mak ene nggih. Akhirnya ini foto. Salam kenal Pak. Jadi terus akhirnya foto, jaluk foto, terus ketika awake dhewe wis foto, terus ya kuwi terus mae ngerti itu. Gak pertama. Kok tak ngerti kowe to le? Ngono. Paling ya mae ngertine lewate video, soalnya kan ketemu rong pernah, rong tahu, rong pernah ketemu beber blas. Ketemune yo lagi iki mau. Terus mari ngono yo wis kurang-kurang kulan, mak yo terharu to guys nangis mergo yo terharune antusiase alhamdulillah sakmono banyak yang datang. Banyak yang datang rame terus awake dhewe yo teko ado-ado. Kan mak kan mesti wis ngerti. Dalane telaga tuwa iki kok piye. Terus akhirnya siki meng konten iki sing maksa mae malah wis tundang wis tunggae wis tundang langsung dingan kak le HP ning ngono terus akhire awake dhewe lagi wani nyoteng terus niki tapi ngredeg sumpah tapi ngredeg ngewel guys ngredeg pokok oh nggih Bu iki awake dhewe lanjut karo mangan sosis lek jamis. Perwame ya. Cuman ini aku ini wong asline isinan guys, makane emang ketemu grupe maknya, grupe nganu ya dhewe isin-isin karena isinan asline ketemu umum lho, seumpama ketemu sampean lah lho. Sing wis tau ketemu kok aku wong isin-isin. Kuwi mengkan mergo dia diawiti mae to akhirnya terus awake dhewe. Oh berarti mak ngajak los ya akhirnya awake dhewe los. Wah, mau jualannya enak.
sambil ini kacang sendukannya bakarannya ya toh ambilnya kacang lah misalnya mantap. Mari kita harus pesan sebentar pesan juga pencel yang kayak gamis. Mungkin yo pamilih online kayak yang khususnya Jawa Tengah. Mas kolab karo Le Gamis, Mas kolab karo Le Gamis. Alhamdulillah saya akhirnya dia ketemu karo Mas. Nambah sedulur, nambah rezeki, amin ya rabbal alamin. Gak nyongko iso ketemu dating ini iki. Karena yang delok ning YouTube. Pedes banget. Pedes banget. Enak tapi pedesnya. Yang tanggamu terus lah buat jelai adu ya cek oke juga nasib gue sih wes jiro lu oke guys ini yang adu emang lagi pesen sego pecel karo sundukane nggone angkringane Le Gamis keluargane Le Gamis cuman ki sing ngelola Mbak Endah karo Mas Dimas ya. Ki mengawak dhewe sejajal iki. Apa iki jenenge? Aku sampai bingung arep ngomong. Sunduane. Terus iki sego pecel iki enek godhong turi, nek kase wong Jawa Tengah khususnya Blora kene, iki mesti enek alene. Ale. Ale iki lho. Iki lho, iki jenenge ale. Iki jenenge ale. Sego pecel yo enek serondenge, kulupe enek turine, cuman iki sak porsine pira aku gak ro. Adek go ngertino lho. Cuma nek dari segi rasa jujur iki mung wis tak rasakno. Rasane sego pecel enak. Semoga sing wong sangka dunia sego pecel kertosono wae iso ngrasakne enak. Suwun Mbak Lin nggih. Nggih. Iki mung pesen tempene, tempene tempe udo guys kene. Dalam arti tempe udo iki tempe sing uga anu. Uga klamben uga nganggo tepung. Iki bismillahirrahmanirrahim ya guys ya. Iki mung yo tak jajal bismillah pisan. Enak mana? Enak tak ke? Sambelnya kroso. Enak tenan lah pokoknya guys. Yo tunggu ini awak EDW. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Muka-muka. Lali mantan TV. Muka-muka besok iso nyusul kak Madamis. Dua usaha terutama ya. Muka-muka yo esboh usahane opo kuis. Muka-muka. Podo lah ya. Kumpul aja yo ison di usaha. Gak rencana gimeng dek yo kelambine podo. Muka-muka rezekine podo ya tu. Amin ya Allah. Amin ya robbal alamin. Wah aku EDW ini banyak-banyak bersyukur guys. Ditolong Mas Al keluarga, ditolong family online lewat apa ini atas izin Allah lewat lantaran family online lewat lantaran Mas Al keluarga. Pokoknya kabeh lah guys ya. Pokoknya sing ngerti ketawal dhisik kok Mas nganu mungkin sing ade jenenge gak lali tapi nomere gak duwe. Mas Setiawan. Jenengan sukses selalu nggih teng Bangka Belitung. Dhisik pas awake dhewe iki bar di apa jenenge? Bar di waca surate lho. Baru ya Mas Setiawan ngubungi dhewe yo sing nukokne kaos sing tak nggo sampe saiki lho, guys. Aku yo wis ngomong ton cerita wisan. Kaos kuwi. Ning konten-konten sing dhisik, guys, konten-konten lo wawas, sampean mesti yo roh wisan. Terus akhirnya wonge areng kei kaos apa jenenge? Kaos lali mantan TV tapi karena wedi gegeden ta wedi kepiye akhirnya Mas Setiawan wing kei mentan. Sepurane Mas jenenge sampean malah kesebut. Muga-muga sampean teng mriku Mas Setiawan iki asli Boyolali, guys. Jaman wijek walah ijek nol putul iki jaman jek gong kenal Mas Al malah dhewe. Gong urung dihubungi Mas Al dhisik. Muga-muga sampean ning soalnya Mas e disebut jenenge gak gelem. Muga-muga sampean teng Bangka sehat-sehat selalu panjang umur murah rezeki. Dan kanggo usahane Mae muga-muga usahane rame terus ngene iki sak bendino muga iso rame terus lah. Karena rame banget, guys. Ning jaba-jaba full lah. Iki tungane wis rada sepi iki.
Dek mau sore mau jan ruwa mepol. Akeh wong kok. Kuwi banyak sekali wis wah wong kondi-kondi guys. Kompak kok keluargane Mae mari kompak rong keluarga karo keluargane Mbak Indah Rateh karo keluargane Bu Yuni mari kompak. Banyak dukungan, banyak support dadi ne luar biasa lah pokoknya. Muga-muga suko. Ini tuh 3 ruko, nyewane 3 ruko dadene sitok. Gone yo resik jembar. Nyaman, lampu-lampune yo lampu-lampu kekinian. Lampu-lampune bener-bener lampu kekinian lampune. Lek untuk sementara sih dikelola ijik dikelola kaya Bu Yuni sing masak anu cek bareng-bareng lah karo keluarga. Mungkin nek kelanjutane piye ya dhewe gak roh. Cuman dongane dhewe muga-muga ramene terus dan muga-muga ya dhewe kedepane ya iso duwe usaha. Kaya lek dami samin. Muga-muga rezekine nular. Senajan awake dhewe keluargane amburadul ya ta kurang kompak keluargane kurang mensupport lah. Meskipun ade gak disupport keluarga tapi ade di support keluarga online lewat doa akeh-akeh matur suwun banget. Banyak-banyak bersyukur intine ade guys. Tapi ketika ngerti kekompakan keluarga ngene iki no nangis guys. Asline lillah taala. Mengaku saurunge kan aku teko sik dhewe saurung wong teko dhewe ya guys. Soalnya dia pikirane gung roh nggone. Aduh apa cedak dia gak tau rene yang nonton meng Mbak Daning lewat HP matur suwun Mbak Daning karena wedi udan dingine karena ngene Mbah jami cuacane niki cuacane udan akhirnya dia budal dhisiki teko kene jam 1 meng yo ijek nek Mas Suryo Mas Nganu jek resik-resik enek sapa ijeni Mas Rido ning ngarep ana tapi ya dia meneng ae trayo aku asline isinan guys wonge tundralah rame biuk luar biasa muka-muka dewe iso lah ya tapi ketika ngerti maksudnya kekompakan keluarga wi lho gotong royong ewi ya Allah ning ati iki iso teratapan nangis ning ati aduh bolak-balik ade ning masjid kene ning masjid cedak kan masjid gede wi meng sampai ade jujur nangis bareng wong loro bar sholat ning masjid. Ya karena wa terharu ngeti kompak ya keluargane. Sile berganti saling maksudnya sampai keluarga sing kono-kono sing randuwe teko ngiwangi teko bantu. Tapi ini sejenenge takdir garis wong dhewe-dhewe. Sing penting piye carane dhewe pinter-pintere lah ngolah rasa. Semoga-moga sukses selalu lah Mak ya kedepane. Amin ya rabbal alamin. Usahane iki lho maksudku. Dan Mas keluarga muga-muga sukses selalu, angkringan lek damis, muga-muga laris terus, rame terus sebanter omongane Mae. Pokoke sing daerah Padangan, Bumol aja lali sama nek bar renang, bar olahraga, mampir ning angkringane Mae. Lek damis. Gak mampir santap cangkeme majur di port nek awake dhewe malah di portal cangkeme kok malah karo damis. Jadi masakannya gak mengecewakan tenan pemirsa, masakannya enak kok, enak tenan. Sampai nek ra percaya jajalin dhewe, ya toh. Nek gak percaya lewat omongan jajal langsung sampean teko, sampean cicipi, kok lak rasane memang bener-bener enak. Sing luar biasa iki nggone strategis, nggone olahraga, nggone pariwisata. Jadi wong bar olahraga ngelih mampir, ngeri pokoknya, ngeri. Sukses selalu lah kanggo Maes keluarga Mas Dimas. Bu Yuni keluarga, Mae apa Mas Al keluarga, Mas Al di pos keluarga, kok kanggo kabeh family online dimanapun berada, sukses buat kita semuanya. Dia tak lanjut menikmati sego pecel iki, guys. Assalamualaikum, lanjut nanti lagi ya, guys.